Ceritane iki mau aku kok ora goro-goro kok kepengin moro pasar, guys. Wis suwi banget aku ora moro pasar. Yo paling nek moro pasar jugo-jugo sing tak cekel yo mau bayem, lombok, brambang, bawang sak kanca-kancane ngono ku tok, gak ono liya-liya. Wis entuk rong kresek ngene iki mau, guys. Lah aku iki mlaku meneh mengalor arep golek gambas, mak bedunduk langsung dibungkus karo simboke. Wis pokoke aku gak nyelengok kanan, nyelengok ngiri, pokoke aku dikilap langsung aku munggah ae marani motorku ning parkiran. Wah, mak bedunduk wis tekan omah, guys. Iki mau sing tak blonjo ning pasar. Karepe piye iki mau jagung sing tak tuku malah keri, tepung terigune padahal wis tak gawa malah jagungnya tak tinggal. Halah mbok kok iki alamat tuku lawuhane tuku wae wis, guys rak sang goreng. Ya wis dilanjut muteti bayem ngoceki gambase tak isih keju-june jare sedep. Yo sak benere ku yo ora ono kaceke, guys. Yo padha ae rasane gambas. Sancen wong jaman dhisik ki ono-ono ae nek ngarani yo. Wis rasa bingung tak lanjut ngerajangi brambang karo kunci. Bayem karo gambas tak umbah, dibumboni biasa nek bumboni pada umumnya yo. Cemplono plang-plung lah iki ono lombok tomat. Wis pokoke yo ngene iki. Tak umbahi, tak kukusno, tak wenehi terasi arep tak ambil goreng ceritane, guys. Nek brambang guys iki engko, lah aku gandeng duwe bawang goreng sisa sunatane anakku kae. Lah iki engko arep tak campurke ning kene. Enak, guys. Lah iki wajane wis siap, sambele cemplungke dikorek. Sreng. Lah dicipi. Mesti nek bar ngicipi gabres. Ha, cing. Iki wis mateng sambele diadai. Gorengane tumbas. Bismillahirrahmanirrahim. Makan lur. Sak bener iki kurang matuk, kurang pas gorengane mari tumbas kok lur yo. Ning yo ora apa-apa anggere awake seger karasan yo panggah enak wae. Makasih semuanya yang sudah nonton sampai selesai. Bye bye. Assalamualaikum.